didukani simbah. Sasongko priya kelairan Desa Tanjung Karangpuni. Iku demene nglumpukake lan dodolan watu akik. Senadyan batine ora mesti, nanging priye maneh iku wis dadi kesenengane. Saben wayah Sasongko ngutek HP-ne sak perlu tuku utawa nawakake dodolan kasebut kanthi online. Saking gandrunge nganti dheweke meh wae kelangan penggaweane minangka pegawai negeri ing salah sijine instansi pemerintah. Amarga kekerepen bolos, ora tau mlebu anggone nyambut gawe. Satemene Sasongko anggone entuke watu akik dagangane iku ora mung saka tuku utawa kulaan, nanging dheweke luwih seneng anggone golek kanthi ngrandhong utawa nenepi petilasan, omah suwung, papan keramat lan panggonan-panggonan angker liyane diluruk banjur dijaluki watu akik. Ya iku sing dadi jalaran Sasongko kerep bolos anggone nyambut gawe. Sasongko pancen kalebu kendel tur nekat. Kaya dina iku, ngancik wayah sore maleme jemuah kliwon. Sasongko wiwit tata-tata arep mangkat nenepi, sak perlu arep golek watu akik. Ora kaya sabaene ing papan keramat, nanging bengi kuwi Sasongko arep nepi ning makam umum pojok desa. Ora liya pesareane simbah buyute dhewe. Dheweke nembe wae entuk informasi saka pakdene sing suwe ora nate ketemu. Kandhane pakdene Sasongko, simbah buyute kuwi jaman isih sugenge dadi abdi dalem ing Kraton Ngayogyakarta. Weh, jenenge wae abdi dalem. Mesti lak duweni barang pusaka, klebu akik. Mangkono pamikire Sasongko. Mula Sasongko sing sadurunge babar pisan ora nate ziarah ing makame simbah buyute, dina iku nekat arep nenepi mrono sak perlu arep nyuwun pusaka. Sidone anggone nyepi ing pasarean ora ditindakake ijen, nanging dikancani dening Tukimin. Sareane simbah buyute iku ana dhuwur dhewe lan dikupeng wit-witan gedhe sing sajake wis tuwa. Kahanan sakiwa tengene sepi tur edom. Watara bubar isak, Sasongko tata-tata kembang rong kranjang disebarake ing dhuwur pasarean nuli nyumet dupa manten 3 ler sing wis diolesi minyak duyung. Lilin gedhe disumet banjur diselehake ing sacedhak maesan sisih lor lan sisih kidul. Sasongko banjur sila umak-umik maca donga sakbisane. Angen-angene blayang adoh kanthi pangajap mengko enggal dipanggihi simbah buyut banjur diparingi pusaka, utamane watu akik. Sauntara kuwi Tukimin ora melu sila cedhak pasarean. Dheweke mung trima lesehan ing ngisor wit waru gedhe sisih dhuwur sisih kidul pasarean. Mbok menawa jalaran kekeselen mlaku munggah, ora rinasa Tukimin banjur keturon ngleketer. Nalika Tukimin nglilir, wayahe wis parak subuh. Nanging pasarean sing kebak wit-wit gedhe iku isih katon repet lan singup. Tukimin age-age ngungak Sasongko. Kancane dheweke iku jebul uga malah isih turu sedekung cedhak maesan.
Dicedhaki lan digugah babar pisan ora nglilir. Basan ditamatake praupane Sasongko katon pucet. Badane anyep lan keringet gembrobyos nelesi pilingan. Tukimin tambah bingung. Geneo Sasongko anggone turu kok kaya wong semaput. Dioyog-oyog lan dibengoki babar blas ora tangi. Wusanane Tukimin keplayu metu mudhun pasarean karepe golek pitulungan. Ing kono uga durung katon kemliwere wong babar pisan. Kira-kira setengah jam lagi katon ana sakwenehe pawongan liwat. Pak, nyuwun tulung Pak. Pak, mriki kula ditulungi. Bengoke Tukimin sora ngagetake wong sing diaru-arui. Wong kuwi tetela Pak Mujono, imam masjid desa kono sing arep mulih saka masjid sakwise nindakake salat subuh. Krungu critane Tukimin, imam masjid kuwi enggal-enggal tumandang. Dheweke banjur nyedhaki Sasongko lan diwacakake donga ing sacedhak kupinge. Sawetara wektu bacute, Sasongko bali sadar. Dheweke sambat yen sirahe krasa mumet, balunge kaya dilolosi. Nyebut Mas, istighfar. Dawuhe Pak Mujono. Sawise iku Sasongko banjur crita yen saka rumangsane mau bengi dheweke manggon ing alam liya. Ing kono dheweke ditekani dening simbah buyute. Nanging kepara malah diseneni entek-entekan. Dasar kowe murang tata. Ngopo? Kowe teko mrene, Aku ora duwe putu kaya kowe kuwi. Kowe kuwi tumrape wong sing ora bekti marang leluhure dhewe. Ora tau mrene. Bareng teko kok njaluk pusaka. Rungokno ya. Aku ora bakal ngladeni penjalukmu. Kandhane simbah buyute. Cekake Sasongko dituturi, murih tumindake ora dibaleni maneh. Sasongko mung bisa ndingkluk, tan bisa semaur apa-apa. Dumadakan keprungu swara Allahu Akbar. Banjur mara-mara wewujudan simbah buyute ing ngarepe dheweke ilang saka pandulu. Sasongko bali sadar, banjur kahanan sakitare katon padhang jinglang. Sawise kedadian kuwi, Sasongko wis ora nate golek watu akik sarana nenepi maneh. Malah saiki dheweke asring ziarah ing makam simbah buyute. Saperlu ngirim donga lan sinau ngabekti marang para leluhure. Cutha.